panjenengan paringi amalan ingkang saged jin kalian gendruwo boten kerasan ten griya kula. Matur suwun. Ganti toyol. Ganti toyol. Fatihah sampai tulis kulantun sono semoro nang Bali. Fatihah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor kali Mbah Sayyid Muhammad Al-Bakir radhiyallahu anhu. Nomor 3 wong tuwa loro. Nomor 4 sing babat desa wis kakake disebut jenenge. Nomor 5 ila hadrati man ajazani. Man ajazani sing gemai ijazah niku sing diwaca subhanallah man ihtajaba. Tadi unine manih tajaba, man ihtajaba bijabarutihi an khalqihi wala ainun tarahu la nidda wala nidda siwahu. Subhana man ihtajaba bijabarutihi an khalqihi wala ainun tarahu la nidda wala nidda siwahu. Monggo diwaca subhana man ihtajaba bijabarutihi an khalqihi wala ainun tarahu la nidda wala nidda siwahu. Saklungguhan diwaca ping 91. Dadi ndi nggon sing ana bangsa alise niku mesti ngalih tur sadar. Bangsane jen priprayangan sampean wacana kul husung sang kobong enteng-enteng. Aku kalah karo kon tapi umurku 1000 tahun, anak putumu jane tak obrak-abrik. Lan nganggo bacaan iki ngalih dengan sadar polahane sing gelem ngamalno niki dianggep anak putune sebagai benar. Subhana man ihtajaba bijabarutihi an khalqihi fala ainun tarahu la nidda wala didda siwahu. Baik disebutno pasir kena, baik disebutno uyah kena,
Dindi kon sing sangar mesti dadi nggon sing balbatun tayyibatun warabun ghafur tur kenek digawe nambani wong sing ketempelan disipulno nggo banyu kena ana kudu diniati niat ingsun dadi calone dukun. Niki ngelmu keselamatan sak anak turun selamat bangsane bangsa jin pelayangan sungkan mergo nek duwe pengamalan iki dianggap anak putune seh suka